Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'd. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Wa kadza ya. Wa kadza lan kaya iki-iki aminan tegese wong sing nilai wong sing nyewa kudu kena dipercaya. Ada dalam sayu sejaro malam ya sambil selagi ini orang guna kono sobo moktari ya yang jaro istri sabian kono nambing barang lima maring barang karena kang kono kono apa ma li analu wali analu layar jamu arotu wali anahu wali anahu lan krono sak temene Bismillahirrahmanirrahim wali anahu lan krono sak temene makana mau layal jamu iku ora wajib ing wong apa ora dibalekne wong sapa ya iku mustajir wong sing wa utawa muktari wong sing ngewa wala monatu lan ora wajib ana apa anggose man mau utawa mustajil utawa muktari balau syarat bali lamun nyaratake to njajake sapa mukri wong sing nyewake ahadaume salah siji mbaleke lan mukna ongkos ali ngatasé muktari wong sing nyewa yo pasaja mongko rusak ana apa apa akan. Jadi sampai nalikane nyewa, nalika nyewa setelah selesai iku ya kudu amanah, harus dipercaya, kudu dijogo sing temen. Ngono. Bismillahirrahmanirrahim wa inna maladi alail atahliyah. Wa inna maladi anang angin mesline utawi perkara utawa perbarang sing wajib. Alahi ngatasi muktari wong sing nilai. Ah tahliyah tu tak ingin solke. Kalau wadi iba dini wong sing dititipi waro jaha waro jaha lan ngunju aga subuki sobo imam subuki analu sayang sakto mulai barang sing disewa kal amanati ku kaya dini aman kaya dini amanat asyariyati kan gongso syariat jadi sing disewa sampean barangnya mobil atau motor itu ya itu termasuk kalau ini barang titipan sing secara sar mulanya ya fayal jamu mongko wajib yang muktari wong sing nyewa mau apa ilamu maliki ya apa awin lo wong sing miliki amanat utawa ijaro atau titipan mau dia klan ain awiradu awiradu utawa ya awiradu utawa balik ke orang lawan sana liko wa ila lana monora dibalik no utawa ilamu maliki ya domina mongko nemboi sobo muktari jadi nak wis rambung ya dibalik no nak orang dibalik no kok ono rusake ya sampe yang wajib nem wal muktama utawi kaul sing dinggo gondelan khilafu iku sulayane marojaha asubuki ngono jadi cari masubuki barang sing disewa iki kaya dene barang amanah kaya dene titip tapi menurut kalau mutamat ora ngono gitu ya lha piye yo sak kobro oleh ngolehno itu kalau mutam kalau mutamat ngono bismillahirrahmanirrahim wa idza qulna lan ing dalem nalika dawuh ingsun bila sahi kelawan dawuh sing luwih sahih ana usatamene muktari wong sing nyewa lae saiko ora ana alaiko tetep ing ngatasé muktari apa sing ora ana ila tahliyatu kecuali ngeculke to bigaske bako dia tu mongko te patrapane dawuh sing lae sa lae tahliyah ana usatamene kelakuan
layal jamu iku ora wajib elamul mujiri apa aweh loro wong sing nyewa nyewake bikang guri lain kelawan kang kosonge to nganggure kahanan. Oh ngono ora wajib ora terus iki pemriki mon nganggur iki mon rampung ora. Bali syaratu bali utawi syarate ala ya samilai kuyen orang gunake sapa wong gak ing jaro. Sing penting boleh sama wis rampung akate mau rong dino ya rong dino. Oh, setelah dua hari jangan sampai dipakai. Sampean ora wajib memberi kabar bahwa ini sudah selesai. Itu sing terlaku biasane nyewa-nyewa malam, nyewa-nyewa pokoknya bigu dan lain sebagainya. Biasanya ini kalau dinggu, bukan dinggu ya kan baik. Ngono biasanya, ini ngurak bener. Ngono, itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bali syaratu limang walayah bisuha lau tolabe walayah bisulan ora kena ngeker kese ora kena nyimpen sapa muktari ya ing jalo lau tolabe lamun nuntut utawa nagih kono sapa ajir wong sing disewa wong sing disewani utawa mukri wong sing nyewakno ing jalo nalika dijaluk yo diparingno aja dijaluk kok malah disimpen ning ngom. Niku wakina itu nang dalam nalikane laisa ali atahe ya yal yamu wajib. Ngono yal yamu wajib apa sing wajib apa dalika mengkono-mengkono tahliyah anau satu menit kelakuan lafar koi kurano perbedaan ku mauju baina ayuk fala baina yang dalam antarane itu dikunci atau digembok babunah wilhanuti apa pintu sepadane toko bada tafrihli yang dalam sarusnya ngosong ake hanut Allah utawa ora baik dikunci digembok utawa ora sebagai sampean nyewa apa jenane warung wis entek kontrakane. Yang penting nak sendak yo barang-barang jauh dijikui kabeh baik mbok kunci utawa ora dikunci yo ora masalah mergo wis kos. Lagi bola tetapi dawuh Al-Bawawi sapa Imam Bawawi. Lah wis ajaro lamun nyewa sapa wong. Ana wong nyewa hanutan ing toko syahrun ing dalem sawun. Sawulan sampean pamit nyewa sawulan. Nanging fa'ala ngomong kono ning kunci to mbok sapa wong bau ing pintune hanut wa fa'ala lunga sapa wong syahrone ing rong sasi ya lazima mongko wajib ing wong utawa musajir wong sing nyewa mau utawa muktari apa almusama apa bayaran sing diarani mau li syahril awali maring bulan alawali kan au wa ujrata misli lan opan sepodo li syahrisani maring bulan yang kedua. Jadi sampean pamite ngontrak to nyewa satu bul bareng satu bulan jelalah tokone mbok kunci terus tinggal lunga sampai rong bul rong bulan ya sewulane mau bayaran 10 juta ya sampean wajib bayar 10 juta. Adapun satu bulan yang kedua sampean kan pamite 2 bulan toh. Ya sing 2 bulan yang kedua iki mau kayak bayaran umum biasanya sedina piro hariane. Jadi toko sedina biasanya bayar piro. Dan bayar iki mamah. Ngono nyewa rong sasi dinggurno. Nyewa sasi tinggal lunga dikunci. Ngono sampean ya tetep wajib bayar kontrakan se ngono kaya sawah sampean nyewa ngono nggih. Nyewane sawah ku mau setahun kok ora mbok garap ya salahmu dhewe. Tapi sampean yo tetep wajib bayar sewanane sawah salah ora mbok kunci ya. Tapi wong nek kene kadang-kadang akate ora pati genah iki to. Ora genah piye iki mau. Nyewa tolong garap. Lha kok sing garap ora digarap, ku sing salah ra genah iki. Mulane ya kudune iki tahunan utawa kan ora kenal lho. Wong main garap ora digarap. Wong tak garap kok kudune wajib bayar. Gitu. Wong main garap ora digarap kon bayar ora gel. Oh, iki sing salah.
harusnya itu ya tetap harus bayar kontrakan. Kadang-kadang kata-kata juga tenang. Uang kan sekolah garapan, uang tak garap lagi. Peng songo kok, ya meskipun peng songo. Tapi secara umum kan udah harus tekan sama lo. Sama lo, salah dia sama orang gilang garap, orang salah ku uang. Kayak gimana? Nyewa kontak kontrak toko rong tahun dikunci orang tinggoni sampai telung tak panggil sana ya tetap sama yang bayar mau setahun ini sesang ini biro lah satu bulan yang tidak ada AKP mau sama yang tetap bayar opahan sing umum sing lumrah ini gimana nah kata-kata sing benar ya gini oleh duit sidik lalu barokan ngono wis mulan jarah demak mboten ngontrake ya tahunan nyewa sawah 1 tahun atau 2 bukan kok garapan ya repot ngono nggih. Bismillahirrahmanirrahim qala ngendika sapa syekhuna guru kita fi syarqil minhaj ing dalam syarah kita al-minhaj wa mau te keterangan dakaro kang nengkarangke ing mas sapa al-Ghawawi Imam Al-Ghawawi fil masalatul riba itu tinggal masalah riba itu masalah tinggal lungo mutajaun itu dulu wajah sing bener ya memang seperti itu ya ngono kalau sing dulu aja ya ngono kuwi wong pamite ngontrak apa jenenge sawah setahun meskipun ora digarap ya tetap bayar ora garap kan salahe lho iki wayah tikus serta garap. Oh, ora masalah. Ora wayah tikus dipangan iki memang ya siale wong. Sampean bayar ngontrak toko apakah menjamin toko mesti laris kan belum kan? Tentu. Berarti mbok ora wis ndak ada urusan kok tak bayar ya mah baik. Bayar ngono ora kok tak kandhuri urung anu ora mentu terus kok. Lalu wis apa-apa. Mohon bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nek digarap utawa dinggone badine pirang-pirang utawa panene apik meneng. Nek ora men tuh ngerenger. Yo ra dina wis ana. Wis memang sudah menjadi risikonya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau mau Walawis tak malam namun gunake sapa wong al enak ing kaenak badal mudati dalam sawise mangsa ya lazim mangko wajib ing wong wong sing nyewa sing digunakno mau ujar ta misri ing opahan sapa padha ngono tetap harus bayar Kajirin, bismillahirrahmanirrahim. Kajirin berarti ini wong sing nyewa, akhirnya wong sing disewa. Pak Inalu monggo satu menajir, aminun ke wong sing kena dipercoy. Walau badal mudatilan yang dalam sawi sing monggo soai dan hale meneh. Jadi sampean kali kulo nani kon kerjo, ajir iyo wong sing dikon buruh gitu loh. Wong sing dikontrak tenagane sedina pira bayarane itu harus aman. Amanah falad mana mongko ora ana nanggung utawa ora ana ngijoli ku maujud ala wahid ing ngatasé wong suci minuma sanging muktari lan ajir. Falad taro mongko lamun nyewa sapa wong gagatan ing kendaraan cara saiki ya motor mobil ora ana jaran. Ngono setelah dheweke nyewa kendaraan lam yantafe walam yantafe lan orang ngalam manfaat sapa wong dia kelawan jabah setelah disewa ora digunakake ya ngono ya bareng ora digunakake fatali fat mongkono rusak kono apa jabah ora digunakake tapi Awit tarong tawa nyewa tawa nyapa jenane nyewa sapa wong. Ana wong nyewa awit tarahu ing wong ing ajir tawa muktawa jenane mustajir wong sing disewa. Oleh nyewa sampean nyewa wong li khiyatati sabin krana jahit pakaian.
Ausibuhi utawa medel sauk. Ya ngono. Delala sampean kon jahit utawa kon medel, ngertos medel nggih. Sing berarti batik kan diwedel. Cara sing elek ya biasane men. Delala fa khalifa mongkon lurus apa pakaian. Yo falayat minu mongko ora nembui kono sapa anu sakji utawa muktari mau. Jadi sampean nyewa kendaraan utawa nyewa wong kon jahit utawa kon met delala dijahit kuwi mau malah suwek alias rusak ya sampean ora wajib nem. Sawak niku padha di mau ing faroda utawi ento diwini ala jiru sapa wong sing disewa. Di ngambil yadi kelawan tangan amla utawa ora baik sampean mbok jahit dengan sendirinya nggo tangane sampean utawa or kaan kok ada kok dene ento lungguh to tengok-tengok al muktari sawong sing nyewa mawi dalam sertane ajir utawa mukri wong sing nyewakno hataya malah sehingga gunakake kono sapa muktari au ahdoro utawa nekaake utawa ngundang kono sapa mau muktari ing ajir mangzilau ing panggonan utawa ing omahe muktari liyak malah supaya nyambut gawe utawa kerja kono sapa ajir utawa ya ngono nggih. Dadi sampean nyewa wong kon teko nggone sampean kon nyambut gawe. Kon nyambut gawe. Ya ngono. Malah sampean wis tengok-tengok dijogjak cerita wis sedina. Oh ning ngono kon jahit kon jak ndopo wae ya sampean wajib bayar. Wong ngono kon apa jenenge kon nyambut gawe malah ora nyambut malah mbojak cerita wae iki mamane. Dados kendaraan yang sampean sileh sewa utawa penjahit mbok penjahitke nabi malah rusak mobil mbok sewa kuwi mau ya ora wajib nempoi ila ditaksirin kejaba kelawan pepeko pepeko niku nggih sembrono ngene nggih ditumpaki sing ora wajib. Kantaroka kaya dene ninggal sapa al muktari wong sing nyewa. Wong sing nyewa mobil kuwi mau utawa motor ninggal al intifa ing ala manfaat didabati kelawan kendaraan. Fatalifat mongko nuli rusak apa daba oleh rusak bidak sababin kelawan sebab. Contone iki kan hidami sakfin kaya rubuhe payon utawa omah-omahan karo saiki ya garasi. Ngerti nggih? Istolaba kang gawe kandang utawa gawe garasi sapa wong gak idaba alae ngatasé daba fi wektu dalam suci waktu lawing tafa'ala mung gunakake sapa muktari utawa mustajir biya kelawan daba fi ing dalam waktu adatan ing dalam umume salimat monggo selamat puno apa daba wa ka'ang doroba niki. Jadi sampean nyewa mobil niku ndelalah ora digunakno. Umpama digunakake aman. Contone nyewa rong dino ndelalah rong dino ora digunakake garasine rubuh kena ngrubuhi kendaraan, saiki kendaraane rus. Umpama sampean gunakake aman, mergo omahe ambruk mobilnya kan golongan mau gitu aman tapi kok orang digunakan ndelalah kebruan apa mau jenane kandang utawa garas sekarang ini kalau jenane garasi nggih lah iki sampean wajib nem iki jenane diarani pepekon jenane ndole ngani ngoyo nggih ngono wong kang loro bang lan kok dino mentung sapa wong ing dagang jaman biyen kan kendaraan orang nganggo mobil tapi nganggu onto, utawa nganggu jer sampe mbok pentungi ngono gen supaya mlayune cepet gebuki ning gebuki nganggu gebuk sing gedhe sampe mati utawa lara niku ya sampean wajib nem au arkaba cara saiki ya
oleh ngegas di pual terus gas ora tau dicilek kowe kejua di pual terus sehingga mobilnya jadi rus. Wah wis pokoke niku ngene nggih munggah jalan Gunung Buanten pas neleng ora dielongi stop kejua terus ya. Sampai rus rusak kuwi ya wajib 6 wajib nempuhi ngono wis munggah iku dene pas neleng diundungke ora kok genjot tetep papat wae mak jleb jebleh rusak iya wajib 6 cara biyen dipentungi gen mlayune dan terus saiki mentunge nganggo pancal sikil ngan pancal up gua sikil juat wae wis pokoke ora tek ku iki lah pun tau ya nyambat tukang supatos damel griyo teng mriku Jawa iku ngantos tuger aspane napa sing nyambat niku mboten wajib biayane kok wajib biayane ngono pangge drobat gitu ning ngene malah ora ono jangasane ha niku sampean mbahas nyewa wong konker ngoten nggih. Lah nek aku mau tibane kok ora sembrono ya sampean ya ana ing ngobake. Kaya kendaraan. Kendaraan wong kuwi mau ya nyambut gawene apik, artinya ora dipaksa. Sebenarnya sampean ora wajib nempuhi. Paham toh? Kecuali kerjane sing ora wajar. Contone mau enak ning dhuwur ora nganggo pengaman, pandange ya wis elek-elekan, akhire rubuh. Berarti sampean kan sembron, sembrono ya nempuhi kok. Neng nak wis secara dipandang wis apik, meneke ya sing dipenek ya ate, ondone ya sa bae. Kok ndelalah tiba cilo, sampean ya ora wajib nempu ya sih. Ya sikone sing kerja sing dalem. Nggih, sikone sing kerja. Kali lebih bijaksana. Nggih, kok bijaksana sampean, mosok sampean ora ngantuni ya mel. Wis secara hukum momo sampean mbalela ya ora dosa. Kita ngomongin kaki botok umpamane tapi ya wagu ini ngomongin bisa gitu gitu bijaksana paham ya artinya ya orang ngomosi sampai sepenuhnya mulanya negara ono sing diarani jam sos nah itu nak ning perusahaan yang gede lalu ning bisa ning anu ya orang jam sos kan paham ya ini umpamane iki sing penting meneke barange sing dipenek iki secara umum ya wis aman. Iku sampean ora wajib nempuhi. Tapi kok sampean kok ora aman, ngene. Wong ora pati iso manek kon manek lopo. Padahal lagi dan lain sebagainya. Iku ya sampean wajib nempuhi jenenge taksir alias pepe. Ngono bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ngono niku nggih kaya mau sampean nyewa kendaraan umpama mbok gunakake omahe rubuh iki mobile ora rus ndelalah ora digunakake kerubuhan nah iki jenenge contoh taksir ope ope ngono. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Awar kabeh utawa numpaki sapa wong. Haidaba askola ingkang luwe abot. Minhu daripada mustajir. Mbok numpaki muatane luwe abot daripada sampe ngono. Pokoke dimuati sing di luar kemam. Dimuatane wong tulisane sono ning kiri. Maksimal telung ton nah ditumpaki telung ton sedang lah jadi ini rusak ya sampean wajib nempuh niku nggih ibaraté ngono ku mau wong iku wong manggul ya kuwate sak-sak semen nek dipaksa kudu gawa loro nah jibalah kecaklek kuwi sampean wajib nambani sak marine niku mamah. Niku nggih, niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yudminu lan ora nembu ya jirun sapa wong sing nyewa wong sing disewa wong sing disewa ajir. Lihe ditukanin krana ngreksa toko utawa saiki ya satpam. Sat
satpame kon jogo. Masalah ning dalem umpamane. Idza akhadha ing dalem nalikane jiko utawa ya nyolong kuwi ing dukan. Sapa sing jiko ohoeru sapa liyane ajir mau main barang via kang tetep ing dalem dukan niki. Dadi ana satpam kon jogo. Jogo malam wis dijogo temenane. Delala dicolong. Ya satpame ora wajib njul. Kecuali nek satpame wis kong malikong to. Kadang-kadang ngene iki kan wis. Mano, ora bener-bener temenan wis ora wajib. Wis njogo kuwi srekoso kok kon tanggung jawab. Tanggung jawabe wis kon ngamanke iki mau. Kala ajar kasih anau satu menit kelakuan lalu mana iku ora ana nanggung mau jut. Ayo kaleh meneh. Alal khafiri ngatasi khafir, khafir iki ya cara saiki ya penjaga utawa sat satpam ngono. Ngono dadi ora nanggung, ora ngijol. Lho kuwi sing jaga ya wajib tanggung jawab. Ana kelangan maling ya kowe kudu ngijoli. Ya mbok. Wa kanis tajaro lan kok dene nyilih sapa wong ing kafir mau liuroya supaya ngreksa kono sapa kafir gagado ing kendaraane wong fa'ata mongko nuli maringi ta fa'ata mongko nuli maringke ing gagah sapa akhor wong liya ayar kang jaga sapa akhor ing gagah yo fayat manu mongko nemu sapa wong sing fayat Fayat mau mongko nemoi ya ing gabah kulun sapa sampun suci minuma sanging wong loro sampean dikon jogo terus sampean merintah wong liya kon jogo mbok tinggal lung paham nggih delalah kemalingan temenan satpame ya wajib ngijoli sing kon gajuli satpam ya wajib ngijol ngijoli paham nggih tanggungane wong loro mau kecuali nek wis sudah minta izin karena ada napa nggih tumbang mana wal qararu alaman talifat biyadi wal qararu tawi qarar tawa tetep alaman ketetep ing atase wong talifat kang rusak apa jagah biyadi ing dalem tangane wong iki ya sing wajib ngijeli ya wong sing rusakake kendaraan iki rusake ning endi. Bismillahirrahmanirrahim. Contohnya wakaani sarof wakaan asrofa lan kaya dini yang toh berlebih-lebihan sapa kubayun wong sing tukang gali roti fil wakudi dalam olai muru pake jadi sampean nyewa wong ngontrak kon gali rot lah olai muru pake gurine dipual lagi gosong kabeh gosong kabeh ya wajib nempuh ngono nggih kon gawe roti dikontrak bayar temenan anu malah nggih au mata utomati al mutalimu sapa santri to bocah sing ngaji ning dorbil mualimi sanging oleh mentung wong sing ngulang ngono guru gula dipentung mati temenan. Paham nggih? Ya fainahu mongko satemene mualim utawa kubas mau wong sing gawe roti mau tok yudminu iku nembui di guru nyeblak mau ya dilalah mat. Dilalah mati iku to ya wajib nempoi. Iden iden do ngono. Ngono. Nanging wayu sedaku lan den benerke al ajiru sapa wong sing disewa mau. Pianawe dalam sak temene ajir iku lam yaqsir iku ora sembrono. Sapa al ajir malam yusid selagine ora nekseni khabirani sapa wong sing waspada karone bi khilafi kelawan berbedane malam yusid. Bi khilafi kelawan berbedane apa? Maida al ajir. Lah sampean gurune ngomong buatan wong kok tak pentung iri-iri kan gue semene kok mati temenan. Kuwi carane mesti diarani apa iku jenenge amdan khotok jarak tapi
salah. Mergo secara umum kayu semene iki secara umum ya ora mateni wong gitu nggih. Ditutukne ndelok kok mati temenan. Wah aku ora sembrono saestu tak penuh nganggo niki tok. Tak jewer kupinge lho kok ndelok terus mat. Nah ya ora apa-apa, ora wajib nempo. Kecuali ana saksi ora iki sing ana sing waspada, saksi Mas Podo ngerti nggih. Wah iki senajan ditinge cilik tapi ana jimate iki. Ana jimate iki. Jadi oleh mati mergo ana jimate. Ora wajar iki, salah nggih. Lah iya tetep kena denda, nggih, kena denda. Mergo ana saksi sing waspada bahwasanya juding semene iki mau ana jimat. Ana jimate temenan. Mungkin tok ireng mati temenan. Dan ge walawi taro lan lamun nyewok nilai to nyewa sapa dabatan ing kendaraan liar tiga ya liar kabu liar kabah supaya numpaki sapa wong ha ing dabah al yauma ing dalem iki dina wayar ci ulan baleke sapa wong godan ing dalem se esuk sampe nyewa kendaraan dina iki sesuk dibalek. Oh nanging delalah lho ngono. Fa qoma mongko nuli jumenengake utawa mukemake sapa mustajir utawa muktari dia kelawan dadah. Jane mau sore dibalekno malah dinepake meneh. Padahal ngomongnya mung sedhi dina iki. Malah ngubungi dinepke ning kono sesuk dienggo men waro jalan baleke sapa misalise ing dalem dina sing nomor tel. Ya domina mongko nemui sama wong ha ing gabah bi ing dalem ya musalis wae papat pokok bloko ono nemui sampean ngono nggih mergane akat-akatane sedih sedina berarti otomatis kan hari yang kedua harus kembali lah kok di nggo meneh ora ngom balekake sing nomor hari yang ketiga delalah rus sampean wajib nembui lianau krono sak temene mustajir utawa muktari istakmala iki gunake kono sapa muktari ha ing gabah fi ing dalem salis taadian krono sembrono. Jadi sampean gunakake hari yang ketiga hari yang kedua iku minangka mutaadi taadian tegese sembrono pepeka utawa dol doling ngono niku nggih walawi taro lamun nyewa sapa wong ana wong nyewa abdi budak jaman biyen li amalin maring kerja maklumin kang den nyatakake to dikaweruhi nanging walami bayen lan ora nerangke sapa wong mau diawing panggonane amal ngono fadzaba mongkon li budal sapa wong bi sertane abot ninggalan dirabi saking negara angkat ila akhara maring negara liya terus fa'abi ka mongkon minggat sapa abdi ya domina mongkon nemuni sapa aji utawa mustajir utawa muktari ing abot ma'al ujrone dalam sertane ujrone upahane jaman biyen nggih. Saiki secara umum budak, budake wong karang moncol. Sampeyan kata-katan karo bendarane, "Kak, aku nyewa budake iki tak kon kerja ning nggonku macul jalane." Tapi sampean ora nerangake, "Kon macul ning Purwokerto dia ngono, wis pokoke tak kon macul rong dina ngono to." Ndelalah go ning kono, tekan kono kerja minggat. Sampeyan wajib nem 60 lan sampean wajib bayar bayarane rong dino ku pira lho ngono nggih ki umpamane aman biyen saiki secara umum ora budak nggih far'un ayada far'un nang kono cabang iki ya juyu wenang linahil kusori maring sepadane wong sing andi nyetlika ngono sing apa besuk ngono nggih. Nah, cara sak niki ya apa kuwi jenenge? Laundry lah iki. Lah cara iki lon. Iki zaman modern, zaman biyen wis mung tukang penatu niku tok. Apa sing menang? Habsu saubi ngeker pakaian. Karoh nihi kaya dene nggadheke saub.
diujrodi kelawan opahane aku sar mau kata ya staufia sehingga bayar kono sopo wong wong sing merintah yang ujroh ngono. Jadi ono wong laundry pirang-pirang bayarannya kudiri satu sewu. Delala orang dibayar, lo kena ditahan, malah barangnya kena digadek no. Lo mono dikeake nak wis dibayar umpamane kena. Wala ujrota lan ora nopan ku maujud. Ora nopan li amalin maring wong sing kerja, wong sing ngamal, wong sing nyambut gawe. Nah, jadi wong sing kerja kuwi ora wajib dikei bayar. Lah sing kaya apa wong sing kerja sing ora wajib dibayar? Kahal piroksi kok dene wong sing tukang nyokor rambut. Wa khiyatati saubi lan tukang jahit pake. Wa kusorihi lan tukang penatu tau nyetelika pakaian. Wa sibuhi lan sing medel apa sing saub. Bisibuhi maliki kelawan medel wong sing duweni saub. Sing bila syartil ujroti kelawan tanpa syarat opa pahan. Jadi sama tolong aku dicukur kang. Sama orang dibayar gitu. Kang-kang ya ngono. Orang wajib bayar. Ora sing bayar, Kang, aku tolong dijahit yang kelambi, ngono ki tok. Lah nggih mulane sampean kudu ngomong, ki jahit nang iki bayarane pir? Lah nek wong sing jahit ki kok menang sampean iku kudune ngomong iki bayarane semene Kang nak bentukane ngene-ngene. Aja sampean menang kowe, tolong aku jahit nang iki ya. Ya iya ngono tok. Lah terus dijaluk, lho kok ora bayar? Lho aku kan jaluk tolong. Lho niku. Ana cerita paling sing Gusti Allah niku. Saya jangkung sari dingi ngono wonge ngora golek lopar gawe tapa. Ning tengah dalan kepethukan wong adol lep legen ngono ditawani. Dadi ngunjuk napa, Pak? Lah kok nggih. Tambah malih nggih sampean entek. Lho budi bayarane. Lho sampean kan badhe ngunjuk napa, Pak? Lah kula jawab anggi. Oh, wong jujur ta. Eh jagung saya sari dene wong jujur. Wong jujur. Mulane saniki ning makome ku sanggar ning kono dodolan kok wong mremo. Lah surga 3000 kok didol 5000 wayah rame-rame nih. Ngono ku wonge bakale mati dodolane ora pai. Mulane kono dodolan ora ana wong larang. Murah-murah ya harga biasa. Meskipun hari sing hol rame-rame ini. Lha ngene iku lho, kula kan sampean kan awani badhe munjuk napa, Pak? Lah kula ya nggih. Lha ngono wonge jengkel terus bumbunge dilebone. Apa jenenge? Godhong gedhang. Lha ngono. Tekan mulih wamuk bojone meneh. Dadi duwite, Pak. Dianggap seling. Wah, mas, musibah meneh iku. Tukaran karo bojone juengkel, bumbunge arep dipentongake karo sing lan. Oh, mergo dodol pirang-pirang dinten-dinten temenan duit e kok ora bareng mulih dodolane entek tapi ora entuk du sing wedok jeng. Nggih, Bu. Bu. Aja jengkelan, aja terus undut karo ramane iki selingkuh, ngono nggih. Bisa terjadi lunga mau dodol diangkut wong sing mangan orang ben mergo salah paham badhe ngunjuk, Pak. Ngersakan dan nggih mangan temen ada suara kurang bayar turun turun nggih ngene iku Pak. Lho niku akhire terus godhong apa iku mau godhong gedang dibuka arep dipentongake sing lanang mentu mak kerucuk jebulno mas perhiasan pirang pir. Lha wong wali kita nggih. Wali. Wali. Iku nggih ya Allah. Terus akhire wong gelo nggih. Niku nggih. Wis arep yo juga yo marani ning omahe mergo kuwatir wah payah. Kaengku mesti terjadi tukaran karo bojone. Wong legen kurang-kurang bumbung tak umbi dhewe entek. Ora kaya bayaran. Ngamuk-ngamuk, petu masih mau terus arep dine teko. Akhire
aman damai mergo apa mentumas pirang akhirnya terus jadi santri ngono bareng iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, mula sampean iki nak ngomong sing gen ngono. Dadi sampean ngono merintah karo wong sing genah. Tak kan kesenggir kula sedina bayare pinten aja. Sama tak sambat ya yo nggih. Mangka sambatan temenan ora dibayar aja ngamuk. Ongkon sambat. Iku menjo kadang-kadang ora genah wis arek. Kita nggih. Tak sambat yo. Sambatan ku ora bayi. Mula nak sama disambat aja gelem. Lho kok sambatan iki piye wae? Mun anak dibujuk kok sambatan. Kerja aja sambat. Aja sambatan. Niku nggih. Sedina bayarane pira, sewulan pira, dadi genah-genahan. Sik aja sambat teko mangkat. Iki piye-piye genah-genahe? Dibayar apa ora? Ya, mantan bismillahirrahmanirrahim. Bimau fa'ala moga nglakoni sapa wong walam yadkur lan ora nutur sapa hadi masalah siji wong loro sapa wong sing merintah kerja lan wong sing dikonker ora nerangake ujaran ing ngopa hang wa lan ora barang ya bahu kang maha mangke apa ma iku jroh ora nerangake secara langsung lan ora nerangake perkara sing nyindir menerangkan bahwa itu ada upahnya sekian ya fala ujrota mongko ora ana upahan iku mau jolau kedhewe wong we anao krana sak temene ajir wong sing kerja mau wong sing di sambat mutabariun iku wong sing ngamal krana Gusti Allah taala. Paham nggih? Padha kaya ngono sampean dikon ngaji mangke bete isa ngaos yen kula nggih nggih. Dadi wong ora dibayar ya jeng rumpang wong dibentah kok kon ngaji ot. Sana ngoten niku. Paham nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mergo sampean kalih kula nggih diarani wong sing amal tabaruk, ngamal karena karena Allah fa'wa lam ya'mal tawmi'an saman kali kula wong diperintah ngono ya wong sing kerja sing ora kena arep-arep gak bayar bayarane maksudnya mutar dari ngamal karena Allah kala ngendika sapa sahibul fahbahri fil bahri dalam kitab al bahri wali anahu laukola wali anahu lan satu menit kelakuan laukola ikulah mengucap sapa wong ana wong ngucap ngene aski mugi nenggonke panjenengan ing ingsun daroka ing omah panjenengan sahron ing dalem sahun pak astana mongko nuli nenggonke sapa wong sing diomongi mau padhe mbok kula dinggonke omah panjenengan to aku kurang-kurang dina ora di omah iki ya wis koyang paingan sewulan mawon ngono terus sampean digonake temenan. Pas kana mongko nggone sapa wong sing ditareni kon dinggone omah. Layah sahiku. Aiko ora ngati alae ngatasé. Wong sing nggone mau ujar ora paham. Mergo sampean narine mbok griyane jenengan kula ngene mawon ngene to. Nah, sampean ya ora wajib bayar kontrak. Kontrakan wong sampean njaluk dipanggonke ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Ijman kelawan mufakatnya para ulama mufakat kabeh para guru ora wajib bayar kontrakan mergo sampean arine njaluk dinggone ning omah. Wa in arafa dalika bidzalikal amal biha. Wa in urifa senajan sampe digoyahi. Wa in urifa lan senajan den kaweruhi bidalika kelawan mengkono-mengkono bila syaratin al-amal apa ngamal biar kelawan ujur ngono li adamil tijam ya karena orang anane oleh nyanggupi ujur senajan sampeyan diperintah ngono ki mau niku nggih biasane wong dikon sambatan ngono ki ya ana bayarane misale to nggih. Sampean ya tetap orang wajib membayar. Oh, ngono nggih.
wala istasna wujudu lan ora dijabake apa wujudu apa wajibi ujro ala dakhil hamame ngatasé wong sing mlebu kamar mandi utawa WC ora bibi sapinate utawa wong sing numpak perahu masalahe dalu umpamane bila izin kelawan tanpa izin listifahi karena oleh amrih nuwuni dakhil al manfaat yang manfaat min gairi ayus ini fasang tanpa itu nasaro pake sopok dakhil yang manfaat saya sifat elegari min gairi ayus ini fasang tanpa itu nasaro pake yang manfaat sopok soi biong singgungi manfaat ilaihi maring dakhil ngono fikhilabi bini fikhilabi kelawan merbedaan ini wong sing to jahil diizini kelawan oleh izine sohibu sampean mlebu kamar mandi to WC tanpa izin sing duwe ngono iki malah sampean wajib bayar ngono nek nak sampean njaluk izin sing saya kudu dadi anu nggih yo tapi sono tulisane ngising 2000 yo 1000 kan jelas itu lagi mandi 3000 ngono niku ya dadi nak sampean mlebu tanpa permisi niku malah justru kon bayar nek nak sampean permisi karo sing duwe yo ora wajib bayar tapi wong iku dikontrakno ana tulisane ama inda duki dakaro namun dalam nalika nerangake sapa wong ujro tane upahan yo secara jelas cek tarif kencing 1000 ngono nggih mandi 3 derek 2 yo sampean wajib bayar paya sahiku meskipun sampean mendapat izin paya sahiku mongko ngehai sapa wong ngehai ujro kotan hale pas pasti insya halamun sah alam dua pakadi wa ilan alamun ora soha yofa ujurdu misli mongko wajib bayar opahan sing umum wa ma'idha aroda biha anapun yang dalam nalikon rang ake to mintu ake sobo wong biya kelan ujro ka arudika aula ukhayibuka autaroma yusiruka faya jiratul misli ngono kardi gak dene ridho sapa ingsun kae ing sira aula ukhibu utawa ya ora rugi sapa ingsun kae ing sira autaroto ning ngalih sira main barang ya suruh kang gampang ya apa mak kae ing sira ya faya jibu mongko wajib kulo terus li apa opahan sing umum lah nek wis diterangake ana keterangane bahwasanya itu harus bayar opa pahan kamar mandi dan lain sebagainya. Iya, wajib bayar. Apabila tidak diterangno ya sampean wajib bayaran sing umum. Tidak sesuai tarif. Wa takaroro kan tetep apa bayaran utawa ujro, air ujro itu tegese opahan. Alati ya rupan-upan sumiat yang dinarani apa alati bilafi dalam akad ali ngatasi muktari ayil muktari tegesi wong sing nyewa bimanjo mujatin kelawan lewat mong melewati mongso fil jaroh yang dalam nyewa al mukodaroti kang ditentu ake biwaktin kelawan waktu au mandi mujatin utawa lewati mongso au mandi mujatin lingkani istifak utawa lewate mangsa kongange to isone nuruni utawa nepati fil mukodarati ing dalem upahan sing ditentokke diamalin sebab kerja ngono nggih wajib dibayar upahane karena sudah ditentukan di dalam akad-akadane wa in lam yastafilan lamun ora nuruni to ora bayar al mustajiru sapa wong sing ngakon kerja al manfaat ali anal manafi krana sak temene pira-pira manfaat iku kali sak rusak kono apa manafet tahta ya dalem sore tangane mustajir artine tang ngisor tangane iki di dalam genggaman dia mergo sedang digawa wae karo kasengajan
ninggal kono sapa wong milah marodin mari sepadane loro alhofi koriken utawa maring sepadane wedine dalan are lewat sampean wis nyewa mobil utawa motor kendaraan ora sida mbok gunakno mergo kuwatir dalane apa jenenge figur utawa rubuh utawa sing disileh sedang sakit idlai sakrono ora ana alal mukri ku tetep ngatasi wong sing lewakno apa ilatangin dijogo ngangke ngawi sifat saking amri nepati walai salan ora ana ngono walai salan ora ana lali kota ku di muktari wong sing mau nyileh wong sing nyewa wong sing nyewa ora ana iku tetep kedue. Muktari bisa babi dalika kelawan sebab mengkono-mengkono marot sebab loro utawa sebab pedi dalan dalane apa sing ora ana fuspun apa murungake wala rajun nan ora mbaleke ila tesir amali maring gampange ginaake ngono nggih. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Senajan sampean olae ora dikon kerja mergo mobile cara kewane lor para mobile ya nembe rusak ngono. Sebab sampean ora murungake. Jadi sampean nyilai mobil, mobilnya dalan rusak. Didandani sampai segitu. Tapi sampean ora ngebel karo sing duwe mobil. Niki ya sampean tetep bayar sewane. Paham nggih? Senajan dina kuwi ora mbok nggo. Karena didandakno. Paham nggih? Cara kewan dia kewane sedang sak. Mulane kudune ngomong, "Pak, wah kewane loro disanune, jariane mbawa ontone." Karena saya ini kendaraan ini orang yang rusak itu orang jadi pak sedikit ganjar lebih kelar nah, ini gini mono nah, sama kalau menang gue ya wajib bayar apa jenangnya sewanya yang sedih berdino nah, orang dino ya orang dino lang sampai ngono mulanya ya wah barang bodoh lah disilah ke orang kekan kalau balik no. Watang fasih kuali jaroh bital mustafil. Bismillahirrahmanirrahim. Watang fasih kulang jadi rusak ijaroh tu aku akad ijaroh. Jadi akad ijaroh mau jadi rusak bital afi mustafil minhu. Telah sebab rusak barang sing dibi nepati apa minhu al muayyanin kang dinyatake bil afi dalam akad. Kamautina hidabatin kaya matine sepadane kendaraan wajirin lan wong sing disewa dikontrakmu ayana ini kang dinyatake karo ne ngono wan hidamidarin lan rubuhe oma walo bifi'lil mustajir senajan kelawan penggawene wong sing nyewa fi zamane ning dalam zaman mustaqbalin kang diajepake. Ngono lifawati mahalin manfaat krana pote panggonan manfaat jenggal mustaqbal. Lafi mandin ora ing dalem mongso sing wis kelewat bakal kobi dalam sanksi ditompo. Ida kane dalam nalin kawane ana lini sing kudu dalam sepadane. Barang mau tawa mustajir iku apa sih anak ujuro tuin apa ujuro untuk apa listrik kalau ini kerana tetapi angkat ijaro bil kopi kelawan di tompo yo payah sakiru mongko tetap kristu lu apa beberan itu apa beber apa kristu beberan beberan ini almandi mai minal musama nyata nih sangi opang sih tiara ini di dari ujuro tuin listrik kelawan hilang hilang opang sih um sih umum jadi ngono. Akad ijaroh mau rusak apa akadnya jadi rusak sebab rusake barang sing disewa
sewa motor mobil arep diziarah ning perjalanan rusak mogok ngono iku dhewe sampean ya tetep wajib bayar sampean arep mlebu sari mamane. Jadi sampean kalih kula numpak angkot niku nggih termasuk ya akad ziarah sampean nyewa ngono iki ulane ngono dulalah tekan karang apa itu jenane Karanganyar mobilnya terus sama ini tetap bayar tapi bayar jadinya tekan karang aja kok aku kan ngomong aku tekan kono buku cari lu tekan kono semua mau bayar ya orang kena sama ini wajib bayar dari mulai pertama sampai gue ngobok emang paham ya bang. Utawa omahe rubuh, omahe rusak. Senajan rusak itu mau, sebab dulu wong sing nyewa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kharaja lan kejaba bil mustaufin. Apa sing kejaba kelawan dawuh bil mustaufin? Apa wiru mustaufin? Iman nyatane saudara. Ya kita bakal teko apa ma wabil muayyan lan kejaba kelawan dawuh muayyan. Ha fil akhir dalam akad al muayyan kang dinyatakake ama sang barang sing mati kang teko ning dalam tanggung tanggungan fa inna tala kauma monggo sak temene. Rusake muayyana ini mau lain jibu iku ora netep aja apa salah dua ing kisahon ing murungake akad. Bal ibadayan balik ganti kono sopo diganti kono apa muayana ini jadi kono kendaraan rusak itu ya ora data lah kata-kata tetep kon ganti kendaraan sing war pasti kowe digandeng wayas butulan tetep al khiyaro po khiyar ala tarohi ngatasing ngendi-ngendi ala muktama biay binang ibadati sedap cacate sepadani kendar kendaraan al-mukoron kang den barengake ida jaya nalikane budu utawa ora ngerti sapa wong bu ing nahu jabah wal hadis lan kerusakan sing utawa cacat sing anyar teko lita dururihi krana tampa kemlaratan wong wa wa ta al hadis mangku barang asaro kang bekas kono apa ma fil manfaati dalam kemanfaatan tak sirang lawan lagu dicemenan ya jaru kang bisa pertelo bi sebab ma'asaro mau ata'afu tafawutu nopo kacek di atafawutu ujro dia opo kacek ujro ini lo bayarannya dabeh ya ngono ya jadi narusak ya sampean wajib ganti kendaraan sing liya sing luwih war waras supaya sampe tekan tujuan ya ngono lah terus mau gambari api mobil iki tahun semene jebul kenyataane dikeki mobil sing elek sampean yo kena milih milih piye kena khiyar wis muh aku lah suka orang baik karena tidak sesuai ak kena sampean utawa yo sampean njaluk sujo hargane karena beda barang yo kudu beda rep mulane barang kata-kata nak lewat saluk itu marak ke rubes mulane secara langsung wal akhiyara di mau waya juyu ya di mau wal akhiyara lan ora ana khiyar iku maujud ijarati dimati ing dalem nyewa tanggungan di IP dadati sebab cacate kendaraan bal yal jamu balik wajib bukeng mukri wong sing nyewake alih bali apa ganti nah masih dalam tanggungan artinya barangnya dulu tetap teko ngono nggih ora ana khiyar ping dalem ijarah tu lima bi ibadah bal yal jamu al ibadah yo ngono terus sampean murungake wis ras dolah ngono ora karena belum terjadi. Jadi,
masih kurang tolong dino atau kurang dino mau lah nakai mobil ini aku ya iya aku sih tahun ini aku sih hanya aku podo lah supaya aku orang rewel yang berjalan mergul lu hanyar ya lu enak waya julan menang ijarah ini dalam ijarah kalau ngewakan ijarah itu ini dalam ngewak kekanan gua bimatir lan tanggungan apa sing wajib istidalul mustaufi apa njaluk gantine wong sing nulungi karo bibi kodine wong sing numpak kendaraan wa sakini lan wong sing nggone omah wal mustaufi lan barang sing dinggone apa iku jenenge nulungi mah kal mahmuli kodine barang sing dimuat wal mustafah lan mustafafah katore iki kodine dalane jenis dia kelawan sepadane au biduni muslimia bimislah kelam sepadanya mukabih al-maghurat apa rupanya? Ya bimau kendaraannya omae dan lan wongi misbiate ngontrak tenaga menung wano bis lo kata ini ya ayo ini sesuatu ayo au bidini misalnya atau kelawan sepadane utawa kelawan tanpa sepadane malikurat mau malam yustarot selagi nera dijanjake ada murudat apa orangnya yang ganti fil akhir ini dalam akhir loro mau Far'un ayah ya Far'un wallahu alam.